mulai uang tu kudu iling dino lagi jembatan nak itu nak jembatan mulai Kanjeng Nabi sok senen ana kemis kon ngilingi dino lahir iku kuwe lho sing ditinggal iku ya eling dino lahir iku jembatan jembatan iku urip nak iku jembatan iku urip temen berarti tiang niku nek pas hari kelahirannya diposoni malah sesuai gitu. Nah, malah tambah api, nah tambah api, nah niku nek iso iku wong urip ana dunya kudu eling asline ku jembatane dhewe ngoten lho kudu eling jembatane dhewe mulai Kanjeng Nabi Senin Kemis iku wis disunano iku butuhe putra wayah ku dieling dina lagi dhewe iku asli jembatan sing paling suci jembatan temen ilingo dino lahir itu ilingo temen ilingo nah berarti tiang niku nek pas malam petone ngoten niku diposoni nggih sawahe nggih Bapak to. Ya kudu padha mbek poso sunahe. Sunahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi biyen niku ya muncul ya teko. Dalam teko ibu jona. Yo iku. Kabeh menungso iku pancen niku sik digerakno mbek Gusti Allah. Nggih, Mbah. Digerakno iku diperintah. Diperintah tu kongkong ini. Uang ku nek wis gelem poso dina lahir iku padha ae ambek masani jembatan teko asal usul ina. Teko asal usul ina. Iku dalan sing paling. Ini ku manfaatnya kan ge awak nyambak ge semua. Lu kan gua pribadi ni DWD. Wong kabeh menungso cik digerak nol sing geraknya Gusti Allah Rina ya Allah. Mungkin lah. Sing geraknya Gusti Allah. Perintah. Di perintah nang dia itu mulai di kongkon golek i cari pondok Margo sewu dalan siji siji dalan teko wujud ibu sing wujud wis mbak babah aku wis tuwek cara putra waya wis mrene kabeh iki pancen temen-temen ngejak api nggih ayolah podo laku sing adil luhur luhur budine iso luhur usahae nggih amin mbah ya aku nek sampean tok nunduk ngene iki sajane ku opo sih nak nek kanggo pribadi dhewe gak masalah tapi ojo disebar nang dunya nggih amal sinau wis gak apa-apa aku gak sampah aku mau nyinggung masalah teko pemerintahan aku mau nggih mboten nggih mboten usah mbah mboten ngene pemerintahan aku mau wong Bapak Jokowi ku ya bapakku sing ngatur negara wis ayo padha wis padha iki mau belajar noto laku laku apa laku sing baik nggih mbah leres mbah jajaran yo dadi
diwujudno satrio kudu iling kudu roh satrio sejati ini kudu duwe laku tatanan adi luhur sopan santun andhap lan asor iku ayu tinggoni yo ilingo ilingo teko asal usul sangkan paran papan dumadine wujud urip kabeh wis digerakno nak diperintah nek Gusti Allah wis merentak dikongkon ngene tapi duwe laku sing kena kanggo lho kaca tulodo anak lan bojo lan putu lan keluarga kabeh aku gak dina wong aku wis siap nak aku nak siap aku siap urip wis siap mati urip yo enak mati yo enak luwih enak nak wis aja gak mate-mate yo kabeh wis titipan gak ono weke dhewe weke dhewe gak ono kabeh ku titipan derajat, pangkat, sugi, miskin, judo, pati, iku wis gak ngaruh duwe. Nek titipan kabeh, kabeh ku titipan. Mulai menungso sing digerakno urip ngene kudu goleki lagu sing adiluhur. Sopan santun, adab lan asor iku nggonono. Ilingo kudu eling apa kudu eling sedatine urip asal usul sangkan papan dumadine wujude gak ono bapak yo gak iso gambar aku gak ono ibu yo gak wujud kawujudan aku mbepean jangkepe urip sampai normal iki yo gak ono maneh kejaba Gusti Allah iku sing jangkepno golek ono nak tatanan adi luhur andhap lan asor ojo golek mungsu golek obolo golek kanca sing akeh boleh kanca sing akeh nak ya. Boleh kanca boleh dulur sing muakwe. Belajar tentrem ayem sabar tawakal tambah sumeh donor lan wewe. Nek donor iku wong loman, nek wis wewe iku sedekah. Nek sedekah iku wis akeh ya alhamdulillah. Cara peparingi Gusti Allah iku wedi. Paling no wong sing kekurangan lilingo nak kabeh wong sing gak duwe tangan sing gak duwe sikil selajine Gusti Allah jik nguripi jik diparingi pangan kanggone urip mulai ono tatan diri lusi dalmo tan diino ojo dumeh ojo dumeh mbak ya ojo dumeh dumeh wong iku mang gak duwe wis mripate ku wis wuto graba-graba ojo dumeh wong ku wis gak duwe sikil gak duwe tangan gak iso omong tapi selagi niku Gusti Allah nek jadi maringi urip jadi paringi pangan karo sing kuwasa lah sik iki padha nyumini nang kersane Gusti Allah. Luruh nyumini nang tukang sejati, teluh nyumini nang guru sejati. Guru sejati ku ibu. Tukang sejati ku bapak. Aku ngene iki cara apa gawe sak wenang-wenang aku. Aku mek noto kanggo lakune putra wayah cek diparingi kasampurnan. Mbah tiyang niku kanjenge
sakit mati kesampuran ngoten niku kedah pripun Bapak Tomi? Ya kudune iso belak kudu belajar. Kabeh menungso wis digawani watak dewi-dewi. Ono watak keras, ono watak kaku, ono watak sing gak kena dilo, iku ya wis akeh. Kabeh wis digawani ya ding sewu iku wis macem-macem sanggone para umat kabeh. Wis bangi ini. Iso ning wong sing gelem lakoni salah, lho iku gawa resiko. Golek ana tatanan sing adil luhur. Golek ana tatanan kanggo kasampurnane urip ana donya ceke lho. Besok nek wis mulih nang jamane, cek iso munggah swarga. Ojo golek idalane neraka. Sing wis iso golek idalane neraka iku yo babat no, gak usah. Gak kenek di. Gak kenek dapakne ku nang neraka, gak kenek di. Gak kenek dilarang. Wah iku marakune. Marakune. Tapi ya ojo kade dilo. Baikku main, baik waktu petik, baikku lo. Baikku muwe ngombe ana dalan-dalan iku papan iku hae. Ojo dilarang ya. Ku nek sampean larang kok sampean iki dilokno. Wong aku mau bingung be duit dhewe kok aku dilarang wong ancuk parimu. Lah loro ngono to sampeyan sing kene. Malah mangke gare musuh mbak ngene iki. Lah iku nah. Nek iso aja sampak nandur musuh nandur sedulur. Nggih. Nandur dulur nak ya. Nggih. Wong sampean mrene aku gak rumangsa nak. Ngedol omongku aku mona. Nggih, Mbak. Aku mau. Apa mau? Si sampean mrene iki mrene iku apa sampean ku nggawa amplop gak tumpuk ah. Aku sono dhewe sing bajina. Nggih. Aku mek nyumendih nyumeleh nang kersane Gusti Allah sing nguripi aku. Mulai kabeh ku. Wis kabeh ku kanggonan. Dino kuwabe ku gak ono dino gak enak. Kuwabe ku dino enak. Gak enak ku mek situ ono dino Minggu kadhen tutup sekolahan tutup prei pegawai podo prei lak ngono. Iku enak e wong sing nyambut gawe diprekno sedino iku. Iku dikongkonan anjir. Di kongkon istirahat nyempurna no awak mari pegel cek apa mari pegel cek istirahat dong itu nek awak itu nek semari kesil nek kaki lerek dok ayo pegel lah mulai kafe itu nak yo ayo kodok ilih wong kabeh wis diparingi weton dhewe-dhewe. Ya diparingi dina, ya diparingi pasaran ya. Mulai jarane ana dina 7 pasaran 5. Dina iku ana dina Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Kamis. Mi tapi pitung dina. Kok ditambah ana pasarane. Legi paing pon wage kripon. Iku wis mondong nang para umat kabeh mulai wong iku kudu iling dina lahir jembatan nang iku nang jembatan mulai Kanjeng Nabi sok Senen ana kemis iku kon ngilingi dina lahir iku kuwe lho sing ditinggal iku ya iling dina lahir iku jembatan iku nang jembatan iku urip nang temen, nah itu jembatan yang kau murid temen.
Berarti tiang niku nek pas hari kelahirane diposoni malah suwai gitu. Lah malah tambah api. Nah, tambah api. Nah, teman. Berarti inget kali hari kelahiran. Kudu eling dina lahire. Soal dina lahir iku ya ana dina tak kawin saiki ana Kemis Kliwon lho. Ya ana Kemis ya. Tapi kok diparingi pasaran ana Kliwon tadi engko digandeng ana dina Kemis Kliwon itu. Gue nak cuma dia nak Kemis Kliwon ana jemaat lagi lah itu. Sing wis diuri-uri para umat kabeh eling leluhur. Kepingin yo eling dak leluhur. Kepingin rek nang omahe bapak omahe mbah rek yo. Wong kabeh ku biyen ki manggone nduk ngene lah jane. Lah sarene wis di pundut nang kersane Gusti Allah. Lah berarti wis balik nang alam langgeng.